ayo kok kue gelem-geleme karo menus kue ngomong. Bagus lho mas. Kamu lo cantik gitu lo, cari siapa yang bagus gitu. Kamu emang suka sama dalang ya? Pi ya mbak. Suka? Suka. Suka. Yang disukain apanya? Uangnya mbak. Uangnya? Iya. Uangnya. Jadi kuncinya adalah kamu punya uang. Nek ran duit-duit dada. Dada. Matur nuwun Alise. Alise. Aja mu setiap kali lihat statusnya Yusuf tuh wajahmu terus iki wong ra duwe foto profil dhewe apa piye. Gambare yo mega mecucu nek nak ngene opo lah ngono. Alhamdulillah matur nuwun. Bengi iki awake dhewe ora kula nuwun mbokmu. Lah ngapa? Ana ndisane dhewe ya. Ora usah kula nuwun. Iya. Ora apa-apa men kanca-kanca wiyaga karo waranggana wae sing kula nuwun ana ing kene. Ha iya. Mung ora judul kula nuwun dhewe-dhewe. Ha iya. Awake dhewe iki tuan rumah. Waus. Heeh, gayane tuan rumah. Ha iya ora apa-apa. Jih, saat deringi pun kulo keparang manak sowan, nami kulo pun Ari, kulo rumian meniko RT, wonten ing RT nol sekawan meriki. Alhamdulillah, dalu puniko kulo didapuk dados MC. Alhamdulillah MC mboten dipun bayar. Mboten apa-apa. Bot-bote kulo dados ketua panitia, matur sembah nuwun. Sederek-sederek kulo
IKBN Ikatan Keluarga Besar Ngunut ingkang mapan wonten ing perantauan, alhamdulillah lebaran tahun menika sedaya sami kundur. Wah, luar biasa kompakipun. Lah iya makmu. Ha iya. Mengiki acarane dalam rangka apa makmu? Ya kuwi reuni temu kangen kalian pentas budaya gandeng iki nuansane ya isih lebaran. Ha iya. Lebaran ketiga nek ning dusun kene. Iya. Nek ana daerah kidul kulon kono lebaran kedua. Ha iya. Iya, mergo salat itu lagi Sabtu wingi mbokmu. Ha iya. Iya. Kula mewakili sedaya kru Ansor Laras mengucapkan minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Sedaya lepat Diagung Pangang Sami lepat panjenengan sedaya sampun kula ngapura kembali maaf linebur wonten ing dinten riyaya 00. Iya iya. Semono uga Pak Muang ku minangka wong wedok nek ana akeh luputku karo sampan jenengan. Nek kadang aku sok nyentak-nyentak, kadang sok aku ujuk-ujuk bad mood. Ditakoni meneng wae aku njaluk ngapura ya Pakmu, wis pokoke akeh luputmu karo panjenengan ya ora apa-apa. Wajar wong wedok ora tau duwe kleru. Makane wong wedok iki janjane ora sah melu bodho ora apa-apa. Mergo wong wedok selalu benar. Ora tau duwe luput. Nah iya. Iya. Ya wis pokoke kecelup santen menawi lepat nyun ngapunten. Apa sing kecelup santen? Ya wis apa-apa kena. Iya. Kowe iki jenengamu nggih. Sadèrèngipun kula ugi ngaturaken matur sembah nuwun dhumateng setunggal panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Katongan, panjenenganipun Bapak Lurah Jumawan beserta jajaran perangkatipun. Iya. Monggo kalih Bapak Carik Sekretaris Desa Kalurahan Katongan panjenenganipun Bapak Harino. Angka 3 panjenenganipun Bapak Dukuh Padukuhan Jeruk Legi panjenenganipun Bapak Sumino. Kalian ugi Ketua Dewan Budaya Kalurahan Katongan panjenenganipun Bapak Suroto. Lajeng ugi Bapak RT utawi RW Sepadukuhan Jeruk Legi. Angka 3 panjenenganipun Bapak Kapolsek Kepolisian Sektor Ngelipar. Angka 6 panjenenganipun Bapak Haji Mugiono panjenenganipun Bapak Haji Damijan. Panjenenganipun Bapak Maluyo, Bapak Rajiman, panjenenganipun Bapak Jimin, panjenenganipun Bapak Gino Dipuro, panjenenganipun Bapak Sumarno, lan sedaya sesepuh ingkang boten saged kasebut setunggal-setunggal, wis pokoke sedaya anggota IKBN Ikatan Keluarga Besar Ngunut sing pancen luar biasa panyengkuyungane bengiki. Wah, nyediake fasilitas yang luar biasa mbokmu. Lah iya iya. Mawawan ya wis diadani ya kuwi campur sari. Kowe nek ngerti aku sak awan mau biang ubyung lan ngetan sing berjasa iki lho kopir iki lho kopir. Ora neng kopir ora ora jalan. Apa iya iya. Aku iki sing dituwake neng kene tenan wis. Mulane sawangen kuwi rambutku rak putih kabeh. Mergo dituwake tenan. Lah iya mergo sok kerep sobo salon. Lah iya. Sing nuwake iki tukange potong rambut kuwi ora kok warga kene ngono to. Lah iya, ugi kula ngaturaken pamatur sembah nuwun dumateng sedaya warga Ngunut. Enggang wonten ing mriki, enggang ugi wonten ing perantauan ingkang wekdal punika kundur wonten ing Ngunut, matur sembah nuwun sanget. Ugi kula atur panuwun dumateng Karang Taruna Senjeruk Legi. Ugi pengurus anggota Pesona 17 Kalioyo. Ngono iya. Pengurusnya sapa wae? Oke. Klebu aku ya pengurus Pesona 17. Ngono iya. Iki ketuane aku. Apa iya mbok menawa? Kae Mas Karyanto kae uga. Pengurus Pok Darwis. Kelompok sadar wisata Pesona Jeruk Legi, Pesona 17 Kalioyo Jeruk Legi. Iya rak ngono. Iya. Kae iso dibangun tempat wisata koyo sing ngejokke proposal aku. Ya ora mergo ming sampean tok to, Mas. Ning rak ya kabeh kompake para warga kene, ayo kompake kelompok sadar wisata ngejokke proposal menyang Kementerian Desa Transmigrasi kono. Sing rikala semana tanggal
loro Desember awake dhewe kemarang marak sowan mrana ditimbali supaya ne gelar kelir ning kono caos selipur kanggo Pak Menteri Kementerian Desa Transmigrasi lan sedaya warga ing Kalibata. Alhamdulillah. Iya. Muga-muga tahun ngarep iso mrana meneh. Ugi kula ngaturaken manuwun dumateng panjenengan Kakang Mas Kopir. Iya, padha-padha. Kalian kanca muda-mudi di Ngunut Karang Taruna Ngunut menika naminipun Oran. Iya. Kuwi singkatane apa ngono aku lali. Sing penting nek Oran iki bakalan jadah. Iya. Kok bakalan jadah ngapur ora. Matur sembah nuwun kula ugi ajeng iklan kaos niki mau kaos pun ready malih. Dipun sadi wonten ngersanipun nggih menika kanca-kanca tim streaming Bayo. Sing cendhek regane 75 sing dawa 80. Mundak to, ora. Ya wis semono kuwi regane. Iya. Matur nuwun. Iki awake dhewe iki wis setengah siji lho. Lah ya ora apa-apa. Karang ya mau lekasih ya wis rada wengi jam 10 lagi lekas. Punjul malah jam 10 punjul lagi lekas. Gek panitia kene warga kene ngresaki supaya ning nganggo prolog gek prolog iki ya suwe nek ora suwe kok ya ora marem. Ha iya. Iso-isone lah iya to ya Pakmu. Ha iya. Gek jejere ya suwe. Wes pokoke serba suwe. Iya, sing suwe-suwe iki daman. Iya. Iso wae. Bengi iki ana bintang tamune. Ya, iki idolaku. Sapa? Penjare Mbak Yuelisa. Sekarang golek bintang tamu ki ora nemu-nemu. Ndelalah sing selo Mbak Elisa. Ya alhamdulillah. Maune ora rembe Elisa. Aja ngono kar ya. Sekarang wes bintang tamu ngendi sing ora payu bengi iki? Iya. Sekarang dalang sak donya iki mayang kok ya bengi iki. Ha iya ngasta kabeh. Iya. Mulane aku ya ora kebagian bintang tamu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tenan aku matur panuwun karo Mbak Elisa nyelake tanggal boto iki. Iya. Iya. Ayo. Disepoti. Iya. Karyane Ki Narto Sabdo. Iya. Wis suwe ora ketemu. Udakara sesasi. Iya. Kari dhewe ketemu ya mung ana ngendi kae? Njuwiring. Bareng karo Mbak Tati ning sirku bengi iki ya arep tak duwetne karo Mbak Tati ning kok apa ki jenenge badan tur ya pentas dhewe. Iya. Serku arep tak jak padu. Ora kena boto-boto ki kudu sing nuansa. Iya. Karyane Mbah Narto Sabdo iki pelok. Yo ki mari kangen. Iya. Sampean wae, Mas. Sing men apa ya? Remasuk. Iya. Monggo Mbak Elisa kula aturi jumeneng. Jebol kae sing tak anti-anti wis kombrene. Ke kelas
Yo oh. Eh oh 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 eh. Wui. Yo oh. Sapa kaget aku. Mak cange. Iki libok sapa ya jenengane sapa? Kopir. Kok kopet? Kopir. Kopir. Ari ngono wae. Ari. Derek oh, tepang. Mas Ari. Mas Ari. Oh, kumis e dawa ya. Wah, aku yo ngingu rambut. Iki bar tak smoothing. Oh, kuwi hasil ngingu. Kuwi berarti ngingu saka nggon kono apa nggon liyane disambung. Ayo kene iki ta ya. Oh, ngono. Duragen wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mas Dang. Wilujeng dalu ki Mbak Elisa sajerenge minalaidin wal faizin. Minalaidin wal faizin. Ya padha-padha ya, Le. Nggih, Bu. Ya, gandeng kowe sing enom mesti THR-mu akeh dina iki ya. Ah, sing ngomong sapa? Nglumpuk ta nek bocah cilik iki akeh to THR-e. Awang kula ketemu sedulur kula, kowe ora usah ya, Le, kowe wis gedhe ngono iki. Oh, mergo dituakno. Waduh Mas Sakno. Ya. Ingat eh. Ya apa? Ya wis ya terima-terimake ngono wae. Lah kuwi lho wis numpuk, kuwi THR-mu dina iki to. Nggih, ning amplop-amplop iki lho. Tak buka niku alhamdulillah suasana lebaran kula alih jenengan sakit kepanggih. Sakit kepanggih wonten ing mriki. Tare wangi adoh-adoh lho nek ra Yusuf ra tak ewangi rene aku saka Surabaya. Mau isuk ning Karangdowo Klaten, aku terus syuting ning TVRI Jawa Timur. Awan mau numpak pesawat dene langsung piye padakno kaya ora ana bintang tamu liyane. Tak rewangi lho iki, tak rewangi karo nek nggo tuku pesawat iki tuku rangjane, tapi ya piye. Ayo mengko nyuwun tambahan karo sederek perantauan kaya. Lah ya demi sederek-sederek perantauan IKKB. IKBN. IKBN. IKKB. Ikatan keluarga besar ngunut. Ngunut. Ngunut ngeo. Ngunut perantau. Dan warga masyarakat ngunut jeruk legi. Nggih. Wis kenjengan kula nuwun mergo iki kene jeruk e ra sing kecut yo. Non? Ra ono sing kecut kene. Nggih ora ono. Mriki mboten enten jeruk sing kecut. Kowe wong kene yo, Le. Wong kene nggih. Ngendi konmu? Kilen mriku niku. Lah mau tak dodok Le Yusuf, dok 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 Le Yusuf, kok sekon jero ngomong suwung. Prewangan sing enten ngomah prewangan, kula enten ngriki kaya. Oh, ning kene mulang tak golek ra ono ya. Nggih. Dhe ngaturake sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Sedaya katur sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Nggih. Tebi-tebi saking Jabodetabek. Sing saking pulo pundi mawon Kalimantan, Sulawesi, Sumatera. Wah, Papua kabeh. Bali ning negarane ning Gunung Kidul ning Gunut jeruk legi kene. Nggih. Iso mlumpuk, iso tetep seduluran sak lawase.
para warga, muga-muga tansah guyub rukun iso mlumpuk sing tolungon duit-duit, gawa bali duit sing akeh aja lali negarane, aja lali ning kene tanah kelairane. Nggih. Nek iso yo berkahi kanca-kancane, berkahi tanggane. Berkahi dalange barang. Ya. Apa? Apa le? Berkahi aku. Berkahi kowe ya. Carane le memikirkan arep nanggapi wis 2019. Lah jane lah ning 2019 aku urung mayang iki. Oh iya ya, urung kepikiran arep mayang. Urung, aku kenal wayang akhir 2021. 2021 lagi kenal wayang. Nggih. Lah kok wis kepikiran arep nanggap kamu iki? Mbok padha iso ana dukune ya. Delok masa depan. Iya, ngerti nek kamu bakal viral. Mboten. Oh, maune arep mung arep campur sari tok. Tapi rare timbasan ngerti ana sing mijil saka kayu watu. Kayu watu. Kayu watu kepiye? Ana kamu itu lho sing mijil saka Butarmi lan Pakar. Ya Pakar ra ngetokke, Ding. Katene ajur. Iya. Iya. Dadi iso misuwur saiki terkenal sak Indonesia Raya. Wis dadi kebanggaane warga kene ya luar biasa Mas Dayusuf. Alhamdulillah. Ya ngono kuwi ya, Le. Sing penting tetep down to earth. Apa kuwi? Down to earth. Napa niku? Lembah mana? Wah. Jawane. Nah nggih. Ya bersifat tanah. Ya. Kita ini terbuat dari tanah ya, maka tidak boleh bersifat langit. Bener kok pinter ya, sinau ning ndi? Non. Sinau ning ndi? Apa jenengan ngomongi ngono kok? Jen, iki tugas yang ngelilipur ketmodo dirasani limbu aneh kapan? Ya ngapura karang kopir ini njaluk nganggo prolog. Ya napa-apa mumpung ning desone dhewe malah iso eksplorasi. Ya to jajar prolog, jajal nganggo gaya wetanan. Wes sesok njuk lunga tekan Melanglang Buwana, tekan Jawa Timur, tekan ngendi-ngendi. Ya aku komen mendukungmu le ya. Nggih. Iki ana titipan saka rencang tim-tim streaming. Apa kuwi? Kaos iki kanggo Kaos? Kaos. Kanggo panjenengan Mbak Elisa. Yo aku. Mereka iki fans-fans njenengan. Iki ana gambarmu. Ana kaya ngopo? Nek elek wegah aku. Aku kuwi bagus. Bagus. Nek pas nggon kuwi gah aku. Gun kuwi apa? Ya sok dinehke nggon sebelah kanan apa kiri ngono to. Ya ora apa-apa. Nggon gambar ki. Ha ya wis modele ngono kok. Kuwi. Lah tenan to. Sesok ki ya sing kreatif, aja ning siji tok sing tengah. Ayo. Dadi ra kabotan sise. Ngiwonengen ngono lho. Ngene ngene ki piye? Lah iya. Ki Mas Dayusuf, monggo engkang ajeng tumbas kawos. Kaos. Kaos. Nggih, niki murite Betara Guru. Mburine iki ana Betara Guru kare Semar, Mas Dayusuf. Piro regane iki? Niku dawa 80. Aku bayar. Heh? Aku bayar. Orang... Iki gandeng riyoyo ya, Le. Lah, nggih, ini apa hadiah dari tim streaming. Makasih ya. Salaman sik. Disayang ra. Tanganku dhewe wae. Tanganku dhewe sing tak. Mbok ngelingi iki lho dijagani penjaga. Ngene sing tak anu tanganku dhewe. Aman. Ah, ora lembar iki ra diwisuwi to tekan sesuk iki bekas Mbak Elisa iki. Iya, iki lho delok iki ya, delok iki. Wong iso tenang. Iso kok Mega kowe aja dadi atimu ya. Tenang, Mas Dah hanya untukmu. Gani dia cengle lipor mbok menawi wonten pamundutan saking sederek sedulur kabeh wonten munut kathah sing pun masuk teng kula. Masuk. Nah niki enten awalane njenengan bagiane maca kula bagian nampa saweran. Lah apa kowe ra sekolah to Le, ra iso maca. Lah kula kan dalu niki free, dadah sing kula sing sawerane tok njenengan sing maos. Oh, bocah zaman saiki pinter tenan ya. Nek karo duit belum. Ya tak baca okelah. Duit iki kan duit iki kan iso digoleki ning angel. Mulane kanthi cara ngene iki ya. Ya, dilumpukke. Nggih. IKBN berdiri. TGL 12/1/92 hari Minggu Kliwon. Minggu Kliwon. Kliwon di kediaman Bapak
Magdimen. Margimen Ciledug Tangerang. We adoh iki ya. Luar biasa. Nyuwun minta lagu siji Gugur Gunung, dua Sambil Kemangi, tiga Podang Kuning, empat Dari Panitia. Wis. Oh nggih. Nggih. Iki sing saka sing teng kula. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da. Sugeng dalu. Kula Sahrul saking Mas Da Galover Pusat Glegung mengucapkan mohon maaf lahir batin. Wis kembali maaf. Nyuwun tembang Jati Hati ingkang nyekar di Mega. Boyo siap. Iki jenengan sing iki. Aku kok sing ngru elek-elek aku. Oh sing tulisane akeh iki jenengan. Aku sing tulisane sithik-sithik ya, bae. Mas Dalang nyuwun gending ninggal janji dicoret. Ninggal katresnan ugi bojone wong liya. Wah, medeni. Kula tuju aken kagem Bapak Mandor ingkang nembe mirsani live streaming wonten Jati Pulo Gadung Jakarta Timur, ugi kagem keluarga besar Bapak Marsudi Mbok Murni mengucapkan sugeng riyadi mohon maaf lahir batin ingkang nyekar Mbak Elisa matur nuwun saking Mbak Marmi Gayam Rejo. Amin. Wis. Nggih. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Wow, nggih wonten pamundutan sesi deman. Ada dari. Aduh, lali wes. Mau wes ditransfer dhewe ning pakar 100.000. Ning yo mlebu ning pakar to yo mesakno bapakmu le. Aja mbok jaluk kabeh. Nggih, mbok di nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Da, kula Cipto Klegung. Wo Mbah Cip. Nyuwun dadi ati ngeng dianu medhek mega kalian ninggal katresnan Mbak Niken. Siap. Ya. Iki digabung kali sing niku mau ninggal katresnan. Ninggal katresnan dadi ati mau ya wis ana sing jaluk. Katur rekan-rekan temu kangen sugeng nindaken apa iki? Mit sugeng midhangetaken dengan ucapan mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf lahir batin. Amin, kembali maaf ya. Matur sembah nuwun. Iki arep sing ngendi dhisik sing diwinangane Gugur Gunung saka sederek gunung. Sedaya sinden-sinden kalih kula. Oke. Di koor. Iya. Koor. Kur. Nah, aku rekane arep kaya ora iso mengeja kaya Mbak Elisa kuwi. Iya. Oh iya. Koor ya koor. Iya. Mangga. Mangga, Mas Oki. Napal Bapak Ibu sedaya saking perantauan mbok bilih mangke badhe wonten ingkang ngersakaken tetembangan tawi nyumbang lagu Gisaga. Ayo ayo kanca Mati.
gugur gunung saking sinten iki wau? Siapa ya? Sederek IKBN. Nggih, sederek IKBN ingkang sampun nyuwun nomor setunggal niku wau gugur gunung sampun dipun pinangkani. Menika inggih kerawuhan tamu agung. Sinten? Inggih menika rumiyen pengendangipun Pak Seno Nugroho almarhum zaman tahun 2004-2006 lah zaman dulu. Terus ya komposere Mbak Soimah. Nggih. Mas Budi. Mas Budi. Iya. Wilujeng awu Mas Budi alhamdulillah. Terima kasih. Luar biasa. Iya. Matur sembah nuwun. Berkahi dalu punika. Ya, monggo mbok menawa gelem ngendang ya. Genten-genteni Kang Roni. Iya. Sak langgam-langgam. Heeh. Nggih. Yenten masuk mleh ngaturi salah setunggal panitia nyumbang lagu menjaluk mulih Bapak Gino Dipuro. Asmarandana cakepan Pesona 17. Oh, nggih. Niki kula tak Mas Kiki. Oh, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Jasa rombongan Sugeng Riyadi. Mohon maaf lahir batin. Nyuwun gendeng pepeling pur. Mugi lancar transfer 200.000. Berarti wis 300 ya, Pak. Mbon 300. Alhamdulillah, rekeningku 300. Ya kan dihitung. Saking Adivis Purwodadi transfer 200.000. 500 berarti. 500. 100 untuk Mazda, 100 untuk Mega. Berarti dikurangi 200, 300 meneh. Nyuwun loro asmara Dek Mega matur nuwun. Nggih. Mudha-mudhi 4G nyuwun lagu manut. Manut. Ih lagu apa e? Kuwi maksud e iki terserah kita mau nyaosi apa. Oh ya, go tombo saya parkiran sisi barat dugi lor jem. Kayak tukang parkirnya ono sing mlayu rene siji kan. Jem apa? Tukang parkir ono sing mlayu rene siji. Jem apa iki? Jembatan. Jembatan. Muga mandali. Jembatan muga mandali endi? Muga aman terkendali. Oh lah, iya. Aman terkendali. Oke. Iki ada lagi. Saking Bapak Gadot Purnomo Malang Jawa Timur katur para gungunut nderek mangayu bagyo. Anggenipun tamu, anggenipun temu kangen nyuwun sesideman. Ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom parijodo. Lulu apa iso iki? Wah, ya piye iki? Anggitanipun dalang Ki Sukron Suwondo. Oh, mungkin iki karepe dandang gula ngono lho. Oh, ngono ya. Blitar bawa sinom parijodo sesideman. Dudu swara ning Wiraga. Oh niki enten bawane iki. Suarane ning Wiraga. Berarti Wiraswara gitu. Piye sih? Ya ana cakepane. Cakepane saka Pak Gadot Purnomo iki. Oh iya, kok Pak Gadot Purnomo bener itu yang minta sisi deman 100.000 tadi. Iya. Iki di astose engko nek cakepane. Iya. Oke, iki sing pundi nderek kula Mazda panjenengan ingkang dawuh. Saking iki Pak Di Gino Dipuro iki sing ngarep nyumbang lagu iki rusane duet karo Pak sinten? Pak Gino. Pak Gino Dipuro. Pak Gino Dipuro, nggih mbok menawi saget ninggal wonten pe panggungan. Seperti Mas Mataraman. Bawane mboten napa langsung. Bawanya tuh enggak apal deh. Oh iya. Kalau gitu sampean yang bawa. Oh iya. Apa niki sing di anu? Sesi deman. Sidane si deman. Ya kinge bawane. Ini tadi mintae apa tuh? Apa nggih? Ya. Bawanya minta itu ya. Pakai sinom. Waduh. Ya dijajal ya. Oh iya. Iso apa ora iki? Iso. Iso. Kan sinden piyayi. Piyayi itu apa? Piyayi iki tegese wong sing ketek. Heeh, bener. Ketek itu. Heeh. Panjenengan piyayi. Eh. Piyayi. Ajeng. Iya.
Buset, biayi itu semua biayi. Enggak, Mbak Elisa. Tetap suara suara Ning Wiraga Dendoro Kataman Branti. Ini yang bikin Pak Gatotnya sendiri ya. Dikirim. Oh, Mas Budi asing ngastoken. Oh, iya iya. Monggo Mas Budi pra PC. Oh, oh. Mas Budi Pramono. Heeh. Men dibalik sih mic. Oh, itu apa? Kok dibalik itu? Lah ya kan beda toh mic kiwa tengen itu. Handal ini. Maka. Siap Mas Budi. Ini yang bikin lagunya Jagat Anyar. Ya, Soima. Iya. Wasa naku. Mahu alus, bisa. Aja. Tan kanti utona. Ambelijo becane sing duwe bojo nanging aja loro. Ora aku setya bojo. Nek cintamu pancen mung mega ya please. Mm-mm. Jangan mendua, mentiga ataupun menlima. Ora. Ning penting ndi sing maitu apa ya? Siji nang Pak RT. Pak RT. Iya. Puji.
sempon. Sampeyan sesi cuman nggih Pak duet. Iya, teman. Ya. Bareng ya, sare enggak apal lagunya. Bareng niku angel lho. Bareng-bareng. Ya, tapi bareng itu angel. Kadang enggak iso. Kadang harus elek temane. Satu-satu gitu. Iya. Boleh. Mau coba bareng? Dicoba aja ya. Yeah. Supaya semoga bisa bareng. Ya. Oke. Okay. Angel bareng kayak gini. Makane. Tergantung kekuatan. Oke. Ah, kula riyen napa panjene kan? Bareng ya. Kula melihat tetutuk. Melihat napa ki jenenge? Mulut. Panjenengan nggih melihat mulut saya ya. Terus sakarepmu wis ora. Ngono to. Sini untuk kawan-kawan panitia yang dari perantuan naik sini. Soalnya saya ini rada grogi nih sama. Kok grogi sih? Tapi apa sih Pak? Aku rasa. Selama ini tak berdampingan dengan cewek yang cantik ini luar biasa. Ya, rasanya Freepon setelah berdampingan Pak, sing paling ayu ki bojone dhewe. Itu bojo saya di belakang sana. Budi to. Izin ya Bu, saya berjejer dengan gadis yang cantik. Yeah. Izin ya Bu, wah ternyata Pak saya lebih cantik. Pak Degina. Ya. Wonten sing wungu mboten? Entarlah pengen-pengen gitu. Sir kula sak niki ngene. Iya, monggo sisi deman. Luwe bece paten nono tiba perpisahan priyo kang sulistyo tare wangi samudono marang keluh iya, kalau barang tuh bersama. Iya. Orang-orang sing gelo salah si jini. Apa sing gelo sopo? Lah itu kan maksudnya apa kue dhisik aku kok keri aku ora bareng aku ditinggal aku. Liwat kincange alismu kumawa selengser yosaku aku isi mampu mongkokowe bocang gunung nadian bocang gunung kadukan ibu jiwa raga kuka kurung kehormatan mangkrung rurung ngarepi mudah-mudahan cucu saja udah pulang jadi enggak lihat. Emang ngopo nek ana cucu? Ini kalau cucu pasti Mbah Agung kepakilan gitu. Kepakilan. Petakilan. Petakilan. Iya. Urip ana kutho gedhe kowe tak tukoki. Isine kowe opo opo wae hoi lo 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 jauh sesudah
Mas Kimbo. Serius aku isi mampu menggeh-menggeh. Menggeh-menggeh. Tahu enggak menggeh-menggeh apa artinya? Menggeh apa? Iya. Tanya dalangnya tuh menggeh-menggeh apa sih? Megis, menggeh, menggeh. Gitu ya. Wah. Uripono kudu gede. Kowe tak tuku. Masa isine. Matur sembah nuwun berkah barokah sehat selalu. Amin. Berkah pon simbah simbah. Iki mau ninggali ora? Hah? Iki mau ninggali ora? Ora. Mbah, dereng ninggali niki putune nyuwun THR. Waduh, kakek kene. Nyuwun THR putune, Mbah. Mang di pati ngiriyen. Dan sopir jalu. Yo, ra popo ke supen. Menungso ke junungan. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah, matur sembah nuwun, Pak Dik. Lah kula sing joget-joget nggih mboten, Pak. Dibagi berdua. Ra iso. Dibagi berdua. Nah. Ya. Aja disuwe kuwi ra payu mengko. Nah, iki ngene ya. Sak gepok kaya ngono ya mung siji ngeneine. Alah, alah wong ya wong bagiane saka Pak Degino ya mung kuwi ya. Ya matur nuwun nggih Pak Degino. Matur sembah nuwun. Nggih niki sing diantu-antu dinanti-nanti. Mbak Mega. Nah. Ana apa? Dadi ati. Dadi etong. Dadi ati. Sepati Mas Kimpul selendro wae. Sepati. Iya. Sing selendro-selendro wong lanasane sing selendro muk bagi diwalek pelok. Ngaturaken sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu nak cantik. Aku tuh setiap kali lihat statusnya Yusuf tuh wajahmu terus iki wong ra duwe foto profil dhewe apa piye. Gambare yo mega mecucu nek nak ngene opo lah ngono. Saking sayange yo. Kamu sayang enggak sama itu? Ora aku nek ngono. Mburing. Alah, kamu tak
sayang ya? Eh? Kamu takut kalau dia enggak sayang ya? Orang lain ngono. Kamu nanya? Ya nanya banget, aku bertanya dengi. Kamu kepo? Ya kepo banget. Iya, iki kula nuwun sik, Dik, karo warga kene. Iya. Nggih, kula nuwun kagem warga Jeruk Legi ngunut nggih ta. Mau nggih pun campur aduk teng mriki. Campur sari. Oh, campur sari nggih. Iya. Campur sari. Nek kene ora sah sing nganggep dhewe kaya ning desane dhewe. Ya udah sering kesini. Iya, kenapa Mbak? Kesini ke tempat siapa? Ke tempatnya Mas Dadong. Itu? Iya. Oh. Ngapa ya Mbak kok ngene-ngene? Kuwi lho. Wedi ya udah. Lah ya kok kowe gelem-geleme karo menus kok. Tak kula Mas. Bangsat. Kamu lo cantik gitu lo, cari siapa yang bagus gitu. Kamu emang suka sama dalang ya? Piye ya Mbak? Suka. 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 Yang disukain apanya? Uangnya, Mbak. Uangnya? Iya. Uangnya. Jadi kuncinya adalah kamu punya uang. Nek ra duwe duit, dadak. Dadak. Matur nuwun, Alisik. Alisik. Aja moto, ngono e moto. Iki kan perlu ditakoni tenan nek tresno tenan kan kowe seneng ngono lho. Ya aku wis duwe duit tak mulai. Oh, kowe punya. Mboten-mboten kula nggih tresno kok. Tapi bang, mumbul wi, ora sedeng wi, ndase dedek banget. Bombok wong lanang nek ngono kuwi langsung. Jare sayang kok ditibani wayang 3 kilo cuaks. Cuak. Ayo ora sengaja kok ya. Oh pas sing wayange sing beling, aku ora sengaja, aku ora sengaja. Oh, iki mau lagune apa iki mau? Pinangane. Apa ya? Dadi ati. Iya, Dek. Kamu nanya. Apa iki dadi atimu? Dia akan menjadi hati. Weh, Mas Moko peka. Langsung pelok. Ya kan ora ndelok. Nek ndelok aku. Ya ora. Pelok ora iso. Nek kulo dirampungke engko ning omahane Mas Yusuf bae. Ora kok nek ning nek ning mudun ki akur. Oh, nek mudun akur, sayang-sayangan. Ora. Ora nagih saweran. Oh, kamu nagih saweran. Biasane dibagi berapa upama Mas Yusuf entuk 200 kowe dinae piro sih? Sak jalukku. Sak jalukmu. Nek kowe njaluk 250 dikasih. Enggak tahu. Misale mau entuk ora tau njaluk Mbak aku. Kamu enggak njaluk. Heeh. Dek peka. Oh. Kabeh kok dinek kayak kamu. Aku ki sebagai wong lenang sing apa? Lenang-lenang. Ya menafkahi iki. Sing bakal menafkahi ngono. Kamu mau ya? Tapi bohong. Bener. Wis diwakili aku karo. Tapi bohong. Iki arep mbok bawani apa enggak ini? Manut. Ya dibawani. Bawani kok yo manut sing ngersake iki yo lega. Sing ngersake apa kamu? Eh, sing ngersake lho yo. Oh nggih. Raisa. Duet dong, duet. Ya ya sak kelingane buku ndi buku? Aku perlu buku. Engko tak dekte. Ayo coba kamu dulu. Ya wis. Kekerani. Oke, penontonnya. Coba nek kamu piye? Ngeto. Di api-api ya, nek ono megang. Ora wae, ancen terus-terus. Ngeto panda tutu. Rupa, Mas Sony di tolong serokke Mas Miki Mas. Aman iki Mas. Tutu panda tutu. Rupa. Oh, ketrikil ta ora iso aku nek kon bawa. Lho, Kak, anu ngelakke irungku mbas bis. Irungmu ya, Mas. Irungmu ya. Nek karmingkup. Pegar semua. Kuwi lho, dudu bandha dudu rupa dadi ora mung duwe. Kowe wae ya. Among ati pawi. Lho atine menungso iki ora ana sik ngerti lho Mbak. Lah iya kok iso ngono. Lah iya to. Lah piye sing ora ngerti to Mbak wong ketutupan awak. Jasel dibuka.
Sing luput lanang apa wedok iki? Lanang. Wedok bener terus. Luput iki mesti lanang, mesti. Aku ora melu bodoh wingi. Sing bener sing wedok nggih, Pak. Leres, Pak RT love you. Luput pisan. Kena pisan. Ihui. Yen gampang luwe. Kampang gandeng cengkoke apik iki sawerane buat kamu cengkoke Mas Dalang apik. Makasih. Kan tadi emang mau menghidupimu jadi emang ayo setorke ning aku. Iya aku ki tulus ikhlas kok. Atine Kang Kendrit le bengok-bengok antene. Ya. Kowe kuwi wah kok ngengel kok kowe iki. Yen angel. Angel ke langko. Pik, iki sop bareng ra kira-kira iki lanang wadon iki coba. Angel lek bareng. Ya mbok menawa iso kan dicoba ya. Yo. Iya. Apa cakepane? Oh, bareng disawer. Loro iya. Sak 50. Nah, sak set. Nggih. Kowe ki arep koprol. Yo, Ji. Ro. Ji. Tentenan nggih. Tentenan. Ji, Ro. Pan oke bajikur iki ya ya belene aja ya aja nesu-nesu nek karo wong wedok wong sabar lembu ya terus yo si tan kenoti numbas arato. Bagus. Pak, kula mboten, Pak. Mas Kendrit. Mas Kendrit. Oh, lebenten mau THR niki sampe. Nyanyanyanyanyanya. Lah, nyanyi. Mas Kendrit. Wong lanang kok le nyanyi. Sembah kula. Jos. Ayo, langgam. Nguli iseng koyong apa. Keluaran sawit kidul. Kendi, kamu dari mana toh? Sawit kidul Gombang Ponjong, Gunung Kidul, Yogyakarta, Indonesia. Cos api suarane. Matur suwun, Mbak. Loh, kok andang? Oh, tak kira arep lungo lah. Kadang kan nek semelang kecer ditemu Mbak Elisa. Ora. Kok cedil timen iki kurangnya apa aku meneh kok. Asem. Kinara didekangi kanca-kanca mburi ora. Mintun
ana sing keri siji. Apa tuh? Kenapa? Saking keluarga besar Bapak Sutarto Ponjong yang berdomisili di Jakarta, wis kutut manggung kagem Bapak Soim Jinere Gandul. Siap ya. Mlebu tasku duwite. Ki mengko dinggo kaswi yoga. Ya, nggo tukang kamanya. Terus sebrak kae. Kae sing jebrak kae. Kae tukang ngentekke kas yo kae. Wis dibelekke urung je Mas. Wis bodo urung dibelekke piye mundak biasane. Ono bungane lho, ono bungane lho. Alhamdulillah. Iki ada lagi saking Mas Sutik Lor Mbale Dusun Jeruk Jakarta katur Bapak Haji Sugiman Cililitan keluarga besar Karang Taruna Dusun Jeruk Legi transfer endi? Transfer piro? Enggak ada keterangane. Enggak ada oh, ya. Ngersake lagu apa iki lek Sutik kok men nyumbang muka biasanya iki sok senengane duet karo Mbak Elisa. Iya. Anjir. Monggo dilanjut. Rindu bengi hati-hati. Gembrobios tenan nek. Gembrobios. Lah iki ngopo ya kok gembrobios? Hah? Ngopo gembrobios iki? Panas lho. Ayo pengen kamu ngelapi. Ora. Aku ngelapi awakku dhewe aku ya gembrobios dhewe. Ya apa cakapane? Rino wengi. Oh iya. Wis kek lanjutno. Lah iki ro arep lanjut. Lah aku meng takon aku ki niteni lho dadi langgam iki ki bar cakapane iki nek mandek terus cakapane iki ngono. Oh ngono. Toilet apa kae sing muni toilet bareng? Ono ya oleh muni toilet. Ki oki ngoten Mas dilokke toilet. Ora kok. Piyayi liwat kono mau kok. Nggih. Rindu bengi. Yo. Yeah.
Bagus. Mong sing seso ajar joget bariku ya. Sing pinter joget iki sapa nek ning kene? Mbak Niken ya. Mbak Niken. Sapa sing ngajari joget kamu? Ora, Dek, kok nek campur sari kae ya. Iso nek campur sari joget. Sok meroh aku ya. Piye ngene-ngene. Ya ngono kuwi. Lah ya mong pe mengawan ki pekne tak tunggu dadi meneng wae. Ya. Iki mau njaluk napa? Wonten ninggal katresnan. Kula nyuwun kalih sindene kalih napa tiga nggih. Manut njenengan. Oke. Okay. Wah. Ana Saras, ana Mbak Yoga, ana Mbak Anggi, Mbak Niken. Endi arep milih sing cilik apa sing gedhe? Ya pilih keto. Ana sing semal, ana sing medium, ana sing small. Lah tulisane semal. Oh iya. Small lho, cilik. Semal iki udune gedhe. Nek semal iki nek cilik iki semil. Oh iya. Cah cilik. Ya cah cilik manut ya. Mbak Niken lho. Cilik selalu benar. Mbak Niken, terus apa ya? Ayo Mbak Niken kena fix. Mbak Niken di lock. Di lock. Di keep. Keep. Heeh. Nek Mobile Legend apa di ban. Heeh, ban Niken ngono ya. Mbak Saras Warrior. Iya, Sama siapa? Mage, magene kae sing gedhe dhewe. Mbak Anggi. Gedhe dhewe. Mbak Yoga. Apa Mbak Anggi? Yuk, maju yuk. Ninggal katresnan sama Akyu. Siapa? Iki sing genah siapa? Lah Mbak Saras wis jelas, Mbak Niken wis jelas. Iki mung milih Mbak Yoga apa Mbak Anggi? Sing cilik napa sing gedhe, Bu? Sing cilik. Wih, ngresake sing cilik. Oh ya wes Mbak Anggi lah. Nah, Mas Kimbol, sepati Mas Kimbol. Kencang-kencang tembung, monggo. Bersama trio Pak Libel. Trio apa? Libel. Libel ya. Mbak Anggi, Mbak Niken, Mbak Saras. Nggih. Iki karepe saiki arep piye? Niku wae wonten pamundutan ben lunas to. Apa pamundutan? Ninggal katresnan. Iya. Ana dua yang minta. Terus iki sing ndi ya iki mau? Kathah niku wae ninggal katresnan. Oh iya, nyuwun ninggal katresnan. Sinambi koprol. Kulo sing ngarep koprol. Koprol barang. Ya sing koprol sing wis duwe bojo. Ya aja suwek meneh. Wah. Aku mbak tak dandake kok malah aku koprol. Yang ngasta dram kok diem. Padahal saingannya kan gak berangkat. Ana ding sik mekeng. Apa? Ikete wis kaya Mbah Cermawisara. Koper ya ana. Rambute putih, nek topenan dibuka nganti kaya kontol. Putih-putih. Ya. Yo, sama Mbak Salas balikan Bangki. Yo. Yo. Mas Suang yang cengkoprol. Oh, oh ya, oh. Yeah.
Aku kan setia sama.
lho enggak sih? Iki mau pamundutan seko kanca-kanca Karang Taruna Forsi sing padha jaga parkir ana ing kulon kono iki. Oh iya. Di kasih lewung. Biasane heeh Karang Taruna iki senengane lewung. Oh oke. Dadi iki all artis sinden ngomen kaya campur sari bajikur aku melu campur sari. Sedina wis kaya MC aku. All artis. Ketularan Kang Joni ya ora apa. Berarti ditambah iki. Oh iki kabeh. Nggih. Mbak Mega karo Mbak Yoga jumeneng kabeh karo Butia jumeneng kabeh. Iya. Mbak Yoga, Mbak Mega. Gah, rek kowe. Iya. Butia, Butarni, kuliah. Butia juga. Wis okay. Semua. Semua. Ayo langsung ke Mas Kipo lewong ke. Diadil ke wae ben kosek. Iya. Melisa yang mimpin gerakannya. Pawange kuwi. Iya. Kok sapa ngongkon-ngongkon kaya senam. Ya kok pas jalange lho. Jeng-jeng. Sing arep sing tuwa dhewe. Iki ki kabule mau mubeng dadi bundet-bundet ya. Ayo salah sapa mubeng-mubeng bareng. Tapi ya iki mau. Ya, ini akan menunjukkan gerakan masing-masing ya, nanti urut aja. Inilah penampilan Gejok Lesung. Dari Karang Taruna kita tampil jeruk kecut ibu-ibu PKK lagi. Ya ayo Mas Kipol gedruk wes kaya saleho yo oh yo oh eh ha eh ha eh ha eh ha eh ha eh yo, mimpinnya ganti-ganti. Ya. Yeah.
Bu, ngarep mriki ora, Bu? Iya. Kelenan to. Ganjel. Oh. Woi. Gonge, aduh, nanti dorai sawas ya. Ah, iya, iya, iya. Kopral lagi mesti kopral. Awas lu, nanti dorai sawas. Mesti tak terduga ini. Iya. Satu panita. Eh, matur nuwun Mbak Elisa, iki gojeke. Gojeke sesuk meneh, awake dhewe tanggal 25 masih ketemu. Gojeke tapi betelo. Sithik kang matur rasa. Nggih, nggih, kebareng. Mun pangapunten nggih menawi kathah ketul-ketul atur pokoke ngapura-ngapura 00. Kelatu iku anggen kula gojekan, kebareng kula badhe nyekar maca padandang gula menawi kula lepat kula nyon pangapura. Ya. Ayo, Dik. Apa, Mas? Ayo budal nderekke Ratu Gustine awake dhewe. Ya. Kae kok sajak kraton Ngastina kok kahanane sepi. Ayo. Ayo dicek ditelek ya napa. Enjing bidal kumur saking jroning praja. Angkong ingkang palakasa Prabu Sananira. Lere Surya Wetalira saking calon iki karo sumadangi caket tok mungo paning sak pucake okir mara babang sumirat kenong soroting Surya Megha lan gunung gunung ucapkan carita nalika semanten budaling para wadya negari ing Trikarta kridane kadya kapiyarsa smeranipun lera ombahe samudra Panas.
Ya rene saya rono. Asap. Hop. Matur nuwun. Sekap semantan atur kulo, mobilnya kata lepat atur. Ojo digongke pak, jangan malah digongke. Gini kita seneng orang orang yang gonggong malah gongnya dicangking. Eh, ya apa pak? Alhamdulillah, dalu punika enjing ding. Wonten ing adicara temu kangen, reoni temu kangen, kalian pentas budaya, matur sembah nuwun. Kalau yang disampun wonten campur saru ingkang dipun pimpin jenengipun campur sari kok campur sari anu campur saru ingkang dipun pimpin jenengipun Ki Karyanto SSN ngangge alhamdulillah ya saru rupa wong sing wong-wonge ya mung wonge dhewe. Sing ndang ketipung jaipong ki ya benjane Mas Kimpul. Mengawan aku ding. Kimpul mangan gaji buta aku ora digaji apa-apa bajikan. Sengenono cah. Karo Mas Dwi terus vokale ana di Mega karo Mbak. Mbak Lena iki ya wis beda suasana iki ya tetep wayang nek dicampuri karo sing jenenge kibot ki ilang wayangane. Ilang nek jari Mas Juang. Eh, ya mulane ora sing apa. Ya mulane iki pancen kudu dilestari wayang klasik ngayuk jazz. Ngene iki pancen kudu dilestari. Dilestarekake. Saiki okeh sing nganggo garap-garapan jreng, tapi kita tetap mempertahankan garap sing krasa nuansa yogyane. Geraku muni jreng terus kimpul GRPD dikira nyenggol kono padahal ora. Eh matur sembah nuwun dalu punika kanthi dicoreng ingkang remenaken pokoke mengkene masjid niki Allahu Akbar Allahu Akbar pun nggih tancep kayon ngoten mawon. Sing penting tek lakone ngene wae perkara baradan gintek lakone ya ora masalah. Ora penting jare Juang kowe mono wong kowe iki wong ora genah nek kowe. Eh matur nuwun. Ket. Urung. Wis arep nyekel tabu. Ning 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 nong nong nong. Ya. Ket. Kinon trang kontrang. Ora sida ta. Aku ngepreng jare ngepreng. Kadep tas maakun nyawang selendang biru alhamdulillah warak lho iya saya gelegek aku wah jan wis
Cewet. Panganan buri wah enak kabeh. Iya. Aku mangan okeh. Sega aku mung setengah entang. Iya. Iwak aku njupuk 5 iris. Sambel goreng 5 sendok. Ayam paha ayam 3. Iki lelakon apa? Madang lawuh sego. Ngono. Biasane lawuh kuwi sing dienggo lawuh, ha iki sego sik dienggo lawuh. Kuwi iki kok sok aneh. Ya aneh iki caraku mulo ora lemu-lemu. Lah ya ben. Ah wong cilik kaya ngene iki lemu lho, Tru. Tenang. Jajali kaya awake sing sing ngedram kuwi awake semono kuwi mbok jajali rak tak mingsak. Njur dada, iya. Dada iki dadake ora kok le ora trima ning ngrumangsani. Wela. Ajali ra percaya pastekno dhewe. Aku ya percaya. Iya. Ning anek lho sing awake cilik ning ya mung sak ngono mau. Sapa? Kae sing demung kae. Sing kidul. Ayo ya tetembangan truk reng. Iya. Anila. Awan. Janji. Ya. Janji malah ajan. Anila. Janji. Selendang sutra kuning, selendang biru emong nginai asolatu khairu minanang. Orang glece tower bagi senangnya orang ati nora tekan mung cendre batin setiamu kok nora tekan aku nyemono sing mung batin setiamu aku dhewe wae ora samanu eventku selendang biru orang dok orang ngarep ngedukke larasane kok nyambat kancane tatapan janjimu selendang biru Kodam tos aku nyawa sindang biru gelungan bibit dorakan kasih ati ngadrum kebaya umum ngapik batik solai sampai selangkan kewe minggu nyata kabunan kegi pahit alon bae alus bae rasa kasar iki jenenge cekson iki menentukan vibrasi suara ana aku roh jalan pikirmu ange mae apik to apik cah pondoke apa hubungane karo pondok janji iki cengkok ya ora janji
ngelek-elek aku senengane. Selendang biru, selendang biru, among na, hati. Ratakan batin setiamu kau dadi sulo asem nganyel ke sulo ora-ora kuwi ya ora anarkis ngono kuwi karo kakang ya ben kok malah selendang pi roh Petro albage ora rasa aku menggoi arep bowo dhewe ya siap aku elek-elek dhisik ngene iki wiyaga PKK padake bapak-bapak sing apa ibu-ibu sing mimpin aku kabeh sing Pak Asta Pak Kendang weh ben sakleme nek kuwi weh kowe sing anake wis kepesing di aku puntur iya iki aku terus suwuk ke grup ya langsung wae grup ya kaya jam ya ben saglem ku sing muni aku sing rempang kono Ratapana janjimu selendang biru Atur sembah nuwun dalupun iku kepareng arak sowan wonten ing RT 04 RW 05 tepatipun nggon kula dhewe kula mboten ajeng atur kula nuwun karena kula menika tiyang asli mriki ngaten lajeng Salah jengipun kula badhe atur lelagon kalau wangkeng dereng dipun pinangkani wonten podiang kuning kalian sambel kemangi iya ning aku arep ngonekke sing pelok-pelok iki oh iya serakin-serakinan wah candu lagune iya ana bangsa kaya wisa tresna iya terus oke pokoknya iya Wisa tresna kowe njaluk sapa sing bilangan Mbak Niken. Wegi kan jenengmu kaya ngono lho. Isih fungsi to. Cangkeme ra. Senengane ngawur amane ora ya ming guyon. Ya. Ada Mbak Niken diwalik pelok se terus disepote pelok. Ya. Bisa tresno iki tak kenu. Ayo kanca-kanca pembalung. Mas Alpan. Monggo. Yo. Iya, oke. Iya, oke. Rana ora ranting sepur opor purwa dadi adi adi dina minggu anggu gua duwe tau wit wedang asem ausem semar mentem mentem demak silet cangkeme ngawur ora pagi Mbak Niken selamat pagi pagi Mbak Niken oh bagaimana ada lagu pamundutan nggih bukan pamundutan panyuwunan dari ingsun Kiai Bagong siap aku saiki madhe kiai kiai talkeh ngopo nguntaloke ha iya talkeh kethek kowe talkeh
kiai ora piyai. Beda. Ada lagu Wi Sa Tresna. Racun cinta. Iya. Sapa sing muni kuwi? Iya, ayo Mas Kimpul langsung wae. Udute diselehne sik. Yo. No no no. Baleni mengawan kayak mau. Iya. Ayo. Iki ora klasik-klasikan goro-goro neng kene iki. Pemuda-pemuda sing. Iya. Esok-esok yo sing kayang-kayangan. Sigrak. Boleh ngece. Belum dicoba. Meremehkan. Iya. Alpan lho. Ayo kandake bojomu lho. Senengane japri terus saiki. Wah. Oh. Kuwi iki, Mbak. Ning ati-ati nek karo kuwi mengko iso gelo. Lah ngopo? Bangkasane. Yeah.
Bali yang kono nggih? Durung. Durung Bali. Alhamdulillah 60.000. Iya, lumayan. Terima kasih, Om. Siap. Terima kasih. Ya. Ya. Pungkasane. Sing ngedram semangat. Bisa terus no. Iki almau ana pamundutan anu yo kan. Apa? Iki lho, Kutut Manggung. Nah, iki Kutut Manggung kagem Pak Soim cinere gandul. Yo mengko bukan semoro engko gampang ae. No. Malah kowe iki ngopo? Iya. Iki Kutut Manggung ana podang kuning ana sambel kemangi urung dipinangkani. Iya. Sopo sing arep minangkani engko saiki wayange ning kono aku tak marep kono wae ora apa-apa. MC gundulmu. Iki ana 0 4 6 0 4 6 2 8 10 11 12 13 14 15 16 17 tambah 0 4 6 2 8 9 sembuh pira lek ana sing kecer siji kok. Iya. Ana. Ana. Ana Dik Mega urung basikur wedangku kecer. Ana Dik Mega minangkani anu reng. Apa? Sambel kemangi. Ya iki wis suwe ora muni. Ya. Kae wonge wis bali betondong. Dorong. Wah, kaya brahala. Iya. Andrani kok. Iya. Heeh. Kali. Ana Dik Mega seperti Mas Slendro, Mas. Apa kuwi? Wes. Bae yo mbok ora ngono kuwi lho. Nggih ngaturaken wilujeng enjang Mas Da. Wilujeng enjang cek. Heeh, wilujeng enjang cek Mega. Oh, nggih. Kuwi lho mbok wedang iki kowe gelase mbok yo di oh nggih. Sapa mau ngutake ra tanggung jawab? Sae. Di koroki. Nono ra nganggo kawat. Sing ora iki gelas. Ya lagune apa lagune? Ndak napa wau. Lah opo? Lha napa? Aku ngene iki ngetes kepekaanmu iki tak kon maju ngono iki dadi sambel terasi. Sanes kepiye ya? Sambel terasi. Ora samplingane. Sambel kemangi. Sambel kemangi. Ini ya krungu iki jare sok ngaku-ngaku budak. Kene ya krungu. Amun sambel kemangi. Ora nyemoni ya. Ora ya. Ora apa-apa, Mas. Oh, ya kaya ana wong gawe wedang. Oh, saiki wis nangkring sih iki. Nggih. Iya. Ora apa-apa engko, Kek. Heeh. Iya. Ya, jebang ae padha-padha wong ora. Wis. Yo. Salam di kop. Yo. Ada Mas ya.
pesitan warna rawa berimpah. Sambal kemangi, mangi.
Dik Mega. Iki sambal kemangi wis dibilangani. Iya. Terus iki ana nawala, Tru. Nawala saka. Wah, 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 wah. Malah ngapa mbok yo men. Kudu panggunge kene. Wirambana Dewa. Iki ana nawala. Saka Mas Yadi Pasitan badhe nyumbang lagu. Oke, siap di seperti Mataraman. Ya, klotok, klotok, klotok. Monggo Mas Yadi jumeno. Jadi iki jane nyebute Pak De ning nek gendeng-gendeng panggung Mas boten napa-napa. Kersane muda. Mas Petruk Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu iki Mas. Mas Kroyo-royo kula suwan saking Pacitan. Wah nggih luar biasa. Kemareng badhe napa nggih ningali panjenengan. Nggih matur sembah nuwun pokoke berkahe rawuh. Nggih matur sembah nuwun kula ingkang matur nuwun pun paring wedal kemareng mboten ketang namung klungsuwaten udu. Oh nggih. Pikantuk salam Kakang Mas. Saking sinten? Saking para kadang pambiwara Pacitan. Nggih. Pambiwara menika dalang manten. Oh nggih. Utanipun biyenipun Bapak Slamet ingkang wedi menika ugi mirsani. Oh nggih. Titip salam ngaten. Nggih. Lajeng mbok bilih sawedal-wedal badhe sowan. Oh nggih. Matur sembah nuwun, salam balik. So anu kula pun manglingkeri tanggalan kula kendalange man. Nggih. Nyuwun menika wedal mawon wonten napa nggih pamundhut Pepeling. Amunutan Pepeling. Nggih, panjenengan pisane kula nggih. Kula pokoke dalu niki kula nyuwun berkah pangestunipun, nyuwun donganipun, ugi nyuwun gunganipun sawer. Nyuwun pangap. Oh, pasti. Langgih. Ada titipan pasti nggih. Mengkeri yen mengke mawon. Menika Bapak Sumar nggih to? Nggih, Bapak guru nalika wonten SMP wonten SD. Anjih. Anjih. Kula putranipun Pak Karso Gong. Oh, anjih. Kae sok kenal kae nek niko ora usah di. Tintinganipun. Duka nek suarane duka ditinggalipun. Nggih, mangga. Rukun Islam. Karang dalang manten. Iya. Kang li mapun niki. Nggih. Katin dakno. Wah, saya mering para sama. Wah, saya sangat suasana. Kados anu kali Pak Sujiwo Tejo. Wah. Aja padha ditinggal ke. Rukun 50 niku sahadate. Loe Pak Anom Mas Bayu Haji nek Kang Ongko siji. Tang angka loro salat dene kangkang telu. Ramadan nindak no poso kapat zakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna.
no neng. Sembahun Mas Yusuf. Matur sembahun. Sekalian anu neng. Uncoro Hanjayeng Bawono. Amin. Gye. Matur sembahun. Saran kalian Uncoro Laras. Niki. Niki guys, sedaya niki di bawah naungan perguruan Magicom Sakti. Luar biasa. Kok tekan Magicom lho ya? Lah nggih niki sedaya pas mortal namanipun, pasukan Moronguntal. Warga Pancitan menika menawi wonten pian pentas gitu. Nggih. Pos-pos menika wonten TV pos Ronda. Oh nggih. Cakrok ngoten niku. Kalau ada Yusuf tampil pasti semua hadir. Nobar sareng wonten. Matur sembah nuwun. Pos nggih. Saestu. Nggih. Kula niku yo elek-elek yo mesti ngaten niku. Nggih. Ah. Sampun Mas nggih. Oh, pitados. Anu sekalian tembange sak tembange. Ngaten nggih. Nggih. Menapa badhe dipun rencangin? Saget-saget. Butarni nika, ah Butarni. Heeh. Ah. Butarni kula pengen ngertos. Butarni jumeneng Butarni. Iya. Iku kudu jumeneng iki wis ketiban sampur. Kudu jumeneng. Ngapa sini karo aku jumeneng? Disawer. Disawer. Oh. Wis tak nikmati ning kene. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Wah, kura ora. Wah, alhamdulillah matur nuwun sanget. Rasa disepoti. Syukur ora kowe digalaki to. Digalane. Ah ayo. Seladang remo. Patute semono ki lincah tak ora le ora. Tak tudung tak tudung kakek sing remo kae. Genje. Ura. Yo. Mas Jati, Pak De, jane bener Pak De. Matur nuwun Mas nggih. Sampun paring wujudipun sawer menika mugi-mugi berkah ndadosaken
rezeki lancar panjenengan kula ugi pikantuk berkah barokah selalu. Amin. Amin. Pancen piyai luar biasa. Iya. Dalang manten. Iya, kene ya ana dalang manten. Sapa? Pakarmu. Dalang rumah tangga. Dalang kerusuhan bareng. Iya. Ora wiwit-wiwit. Iya, pokoke Pak Yadi kula mboking kecak niki. Iya. Pokoke jenengan kudu teng gubuk kula, teng omah kula. Iya. Ayo wis. Ayo budal, ngene kose. Iki sono siji, sono loro sing kudu diwirangane. Apa? Kutut manggung karo podang kutik. Oh ya, kutut manggung ben dipinangkani karo penjane Bu Lia. Iya. Di PLBR. Iya. Pelok barang. Iya. Dadi men sahdu nang Kubang. Andan yo men mak celes nang ati. Iya. Monggo Bu Lia langsung kemawon bocah mawi bawa. Iya. Enggak. Wah. Genje. Tokong suwan suwantene Bu Lia. Ape? Sae pe. Sae ape? Iya. Go. Omben. Benomben. Wantene Bu Lia. Niko iringane tripping ini lho, Mas. Tripping napa? Mas niko sing joget ngale tripping. Pulang ke, Mas. Anu hip hop. Hip hop. Pakai. Yo. Kenze. Kami temukan
apa niki yoga-yoga wis do. Iya, men tak sengaja ora tak suwek-suweke rampunge. Iya. Perkara arep dok budal sebelum waktunya yo ben. Ayo yo apa? Iki bar gara-gara iki meng sampah ora butuhke sinden. Iya. Heeh, napa dang kuning ning sesuk bae. Iya. PR. Iki sesuk bengi sik mayang ya, Reng. Iya, tekan tanggal 29. Iya, ora prei awake dhewe. Iya. Ayo sowan kae kok sajak. Raden Ndara Utara kok mrepeki karo awake dhewe. Iya. Ya wis ayo di derek ke suwane di karaoke ana apa. Ayo, ayo, ayo. Yo, ayo. Ngin angin amitet milet. Niro kang poro prajurit lamun bisa samyo hanulato kadi nguni caritane andali sang Prabu Sasra Bawing Maespati aran Pate Suwo Mondo lelabuhanipun tan
kinarang tripakara kuna aya urune kang tenan tapi nuhani nuhani terah utama thank you.